pula kan. Yo. Yo. Ayo tuk surung kan. Yo Dan. Ora. Dan pakai Dan. Mundur mundur. Atuh lo. Mat. Kalau siji ya Mas tarik Mas. Kalau siji yang tarik. Mas, berat hati. Mas. Sip. Ngintani niki, Mas. Sip. Terus samprong imbang. Mak gedhi iki lho. Oh, tokake samprong, yo. Sip, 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 sip. Sip. Gantian. Wis, imbang. Meneh kok, Bos. Ayo. Playon di sini wae, nggih. Yo. Wes banget. Yo. Wis. Pas untuk